sampean sing ndereke Sinundarawati. Yo. Sampean ngerti mboten Sinundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Kyai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhani karo aku matur kalawan aku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane walyana Rama Temah Jati yen tinimbalan pustaka Jamus Miang Jimat Iwasada. Aku dadekke seksi supaya melu sowan negara Ngamarta. Terus aku matur nang Kyai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Kyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala wae. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuh aku ora mengerti para ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah lungane Ndarastewa. Sampean ora gelem nemokke Ndarastewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho ora nantang. Meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbok ora kowe wedi karo kowe ayo nek ndi mamane wong bondo itu metu coba lekane atiku. Rugi. Apa wih? Ngerkoso kok tak njaba. Rajos. Jiri. Ora sakaken gurung tamukan ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Lek gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didumsik. aduh paraimu lho kowe. Tadupak genti. Lho. Bapakne kok ngami-ami warisan supaya aja nganti congkrah terus. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti sak ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malak, gareng kae meneh, arep cilik ning mecakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki meng wong sarwa ngalah. Omahe meng manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesake kowe. Kowe njaluk bapak, ora tau dikai. Petro dalem mundur sikik. Mundur kok, mundur. Lah. Ngapain? Ratu dilungguhi sikile ora. Sorry. Ora sengaja kaya. Salahe nang kono. Lho, dhisik aku. Oh iya, Dek. Ampun. Kowe tak jarwani ya Petro. Nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Lho. Sebabe mara sawangen kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki hitungan cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe ana nang kono to yem. Ngisru-ngisru pikiran kowe. Minggir. Rawayahe kok ceniningan nang kono. Tunggal kalih 3 sekawan. Tuh, jiro lupat. Lho, kok main papat, Tru? Papat. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya Petro. Nggih. Kadangmu utawa pepundhenmu ya kuwi Yayi Sediwa ninggal praja. Lho. Sebabe merga didukani kelawan bendaramu Njodipati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Merga Sediwa nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada. Lah pustaka ajeng dibutuh pundi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok Sinundarawati ora ana? Petro ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono kuwi gendandapan Petro. Ratu gendandapan. Merga Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sediwa ingkang nggondheli. Oh, dong kula.
dodok sering perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sedewa niku nggondheli pustaka Jamus miyang jimat Lima Sada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada? Mergo Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus ke Lima Sada. Terus alasane Ndara Sedewa ora ngentukake merga pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi penguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Lima Sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petro. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bae-bae. Nek Pandhawa koncatan pustaka Jamus Lima Sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijaba nentranti suwe banyu sinaring niku pas. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener. Mula Sedewa tumuli nggondheli. Lah niku bener. Nanging ngerti ya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada kuwi Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati ki sembaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembah. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka, ana jeneng pusaka kok disilih ki cara pundi. Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku merga diasta dening Kang Kagungan. Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng ana dayane. Dadi nek Sinuwun Ndarawati nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek-gek ming alasan. Mula Ndara Sedewa nggondheli niku wis pas. Lah terus dadi iso lunga. Merga ditukani karo bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara. Iya Petro. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat. Ngaten. Iya Petro, kowe kok ngerti. Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok. Antasena tukake rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Wonten niku wis biasa kula niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara kuwi cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lageane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta merga Ndara Werkudara. Iya Petruk Gong. Ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu Iki ngantukan. Anggere ya iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu ngocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. Sing marahi lunga Ndara Werkudara. Mergane didukani. Masalahe Ndara Sedewa iki nggonani pustaka Jamus Lima Sada. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyun ngapura dadi Ndara Sedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus sing Mitra. Ya. Mundur. Ya. Takon karo sampean. Wah, Bagong wong edan karo Bendara nuting-nuting. Sampean ngaku aja goro, satria kuwi nek goro cetel kasatriane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, iya. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandani ora nggugu, aku wegah duwe dulur yang dikandani ora nggugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar lara, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe ning Karang Kajembel. Nek nganti meng 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jira lupat ceksek ngono piye? Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih Dek, Pandhawa niku aja nganti godhang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacahe iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep
kuwi nglambangke Ndara Puntadwa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak Allah, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin manembahe taberi nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadwa ki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh lambangke dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tundung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara to, Bang? Tuwa kowe. Lah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lenggane Jodipati, nek aku ora ngewangi babat Wonomarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkepe ra satrep. Ora kowe iki ngewangi ora, kowe meneng. Meneng diem. Iya, iya. Aku nek ngomong apa-apa kuwi pokoke ngiyoi. Yo yo. Ngono entuk didum wong loro. Apa-apa kok didum wong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. Wah, Bagong. Hilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane, ning wani karo pambegan sampeyan. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Jane rasa rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku tratapan. Tratapan, Dik. Dik. Malah. Ayo. Saiki kowe ngecah apa? Truk. Hmm. Truk. Hmm. Sulana, Truk. Lah piye? Ora patek wani nek ngene. Kowe jire ora kene, kene. Wong kene wis kebacut nyegur kali, maju ya klebus, mundur ya klebus. Lah kowe beda pedomae ora kowe. Lah piye? Aku nek nyeblong kali ndodok sik. Kok dugang ora. Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trima karo lungane Sedewa, mergo tak tunduk. Anak-anake Semar arep ngopo? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Lho kula mati teng negara Ngamarta kula wujuti. Yo, metu njaba. Oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho, wong kendeli ngene iki kok wis bacuk nantang ora kaya kowe iki nantang kok mundur iki ngopo kuwi? Nek kaya aku wis bacuk nantang ngene iki iso luweh. Mbangane kowe karo kelangan bapak. Nek nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame lantas malang-malang putuk. Kecek ndas. Wah, kecek-ketik metu njaba. Weh. Nuwun sewu. Piye, Bagong? Anane kedadian kaya ngene iki mau merga Kresna nuwun sewu Sundarawati ngilih pusaka jaman Klimasada. Iya. Sapa sing ngeterke tekan kene? Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing nderekke Sundarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten Sundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Kyai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur karo anakku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane walyana Rama Temajati yen tinimbalan pustaka Jamus Myang Jimat Limasada. Aku dadekke seksi supaya melu serane negara Ngamarta. Terus aku matur nang Kyai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Kyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula. Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori.
Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala wae. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuhe aku ora mengerti para ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah lungane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho ora nantang. Tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbok ora kowe wedi karo kowe ya? Nek ndi papane wong bondo itu metu coba lekane atiku. Rugi. Apa wi? Merkoso kok tak njogo. Rajos. Jiri. Ora sakaken gelem tanpa ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem ora gulung wae. Metu coba legane aku aja. Lah kowe iki ngopo? Nantang Koko Prabu metu saka Ndaturaya kok kowe malah begogo. Santai. Lah sing repot ra kono. Wong kene durung siap-siap kok yo mangkat yo saiki yo ndas lho ketinggalan kereta. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kereta. Aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge njur do ngawur kata-katane Kuntadewa barang kok tentang yo sing gedhe pangapuramu mboten banten menapa wis kono nek arep genahke perkara iki metu njaba sendika ngestaken dawuh nyuwun pamit nyuwun pamit madal pasilan sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih Ndara Janaka ulun mawon. Iya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kuwi sing muni aku. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara nek kula ulun mawon nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati nek sambi kala. Waduh kok wolak-walik lho mong. Yang aku lunga aja ya. Inggih wis paken jauh. Suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya, Jom. Inggih. Ayo kangen no ya, inggih. WA-mu isih kae sing wingi to? Inggih. 081 125 250 375. Aku menghitung-hitungan. Inggih. Kuwi adimu kok? Inggih. Ulemu banget. Kowe aja sok salin nganggone adimu ya. Inggih. Sandangane aja sok ganti. Inggih. Nggone adimu ki nek tok nggo iso tok cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Aku karepe dhewe. Aku kenal Nyun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngono nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro iki nek pun nesuah. Bebayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujude kono kawan, mboten karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dewe ngenane malam Setu nika gelut kalih Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kotak. Kok iso enggak ora weruh. Dosare kabeh. Bathara Narada niku musuh Petra disadol rame teng jero gludak-gluduk. Sing damekke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya wong Nggih ngoten mawon nggih nyuwun pamit. iya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun nggih Ndara Janaka. Iya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Srikandi. Iya waras Bagong. Syukur. Pun nggih Ndara kula. Iya Bagong sing ati-ati Ngono nggih. Oh iya nah. nggih. Dadah. Inggih ngatos-atos. Pedone ora tak kandhani tuman wae.
Wis werna-werna gawe masalah terus nang kampung iki. Adek malam Selasa wingi. Ngono kuwi karepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Kowe aleman kok. Lho. Aleman ngopo? Ndadak nantang Ndara Werkudara iki ngopo? Lah aku ra mbelani dapurmu iki to. Kowe iki sing mau bengok-bengok nantang Ndara Werkudara barang Ndara Werkudara maju terus kowe mundur. Nek ora ditandangi ndak tuman wae. Ning iki dadi cilaka terus. Kok cilaka? Ha iki Ndara Werkudara goleki kowe. Kowe mesti dipateni karo Ndara Werkudara. Aku yo katut dosane. Wong aku yo nang kono. Lah kowe mau kok ora metu ngopo? Ah urung ngarep metu. Lha tekse kowe mau ora metu ngopo? Aku golek mungsuh. Lho. Mungsuhmu? Entuk Baladewa ora luwih cilaka. Rumah tahu kowe iki nek dolanan bebaya kok senenge ra jamak-jamak kok. Neter ketrimane urip mudhar watu. Neter ketrimane urip, Tru. Sisan gawe wong neter ketrimane urip ya aja ming cilik-cilikan, gedhe sisan. Nek nganti Ndara Baladewa ngetokke Nenggala, ngetokke Alugara, Ora wedi. lho. Kok ora wedi? Sing jeneng pusaka, kuwi isone ampuh ki merga saka kersaning sing gawe urip. Lho. Kok iso? Wah, ora ngerti critane Nabi Musa. Lho. Wah, kowe iki elek ya elek terus iso nekani pengajian. Lambene meh golek wedange kok. Nek ora entuk ngelmu. Nabi Musa kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi samplukno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka Gusti ngakarya jagat, tongkate dadi digdaya. Ning nek ora entuk firman saka sing gawe urip, tongkat kuwi ya ora ndedaya apa-apa. Oh, mula Nenggala Alugara kae ora bakal duwe daya apa-apa nek ora entuk firman sing gawe urip lan digunakake tumindak sing ora prayoga. Ora iki tenan iki. Nek ditamake aku karo kowe, monggo kowe karo aku iki wong ora tumindak luput. Yakin to? Wis to, percaya, mesti modar. Ngomonganmu ora kelem gugur. Ora bakal temomo, wis to, yakin. Iki cilaka ya awak dhewe. Melayu ayo kok mulai yo. Mulai piye? Mulai nang nganti mulih ning Karangkadempel, matur karo bapak. Nek Pandhawa 5 ora tekan Karangkadempel. Kowe seneng nek bapak terus mencicil, ha? Puas kowe. Kowe anak model piye kaya ngono? Bapak ngrungokke omonganmu, piye Petruk? Pak, Pandhawa lunga siji Ndara Sedewa. Dadi Pandhawa ming papat tur Pustaka Jamur Sriwasada diasta sinuwun Ndarawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Puas kowe, ha. Arep ngame-ame warisane bapak kowe. Ora lah diar kon piye, maju ya mudar, mundur ya kelangan wong tuwa. Nek cara aku ya, Truk. Tinimbangane mulih kelangan bapak, luwung neng kene dadi bledok. Sidede blegobodobok. Si blegobodobok, si gedede blegobodobok. Angel kata-katane. Ngono wae, wis dieklaske. Mati ya iso wong urip sing dinteni apa? Kejaba ming modar ta. Kowe karo aku ki ming ngenteni urutan. Heeh. Saiki mati sesuk ya mati. Wis dilakoni. Sing mungsuh Ndara Werkudara Kowe. oke. Sing musuh Ndara Baladewa Kowe. sik. Iki wong loro. Ha iya. Lah sing mulih aku musuh Ndara Werkudara kowe sing musuh Ndara Baladewa kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Ora wani kabeh ora. Apike kleru le nata wayang iki kudune nang kene. Gendapan. Mulang malih kowe. Nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene. Duduk ngono kok duduk saka kene ya ora apik. Ngono kok kon ngekeki kamar hotel. Ya mlayu ta. Yo. Mlayu nendi? Mulih. Iki awak dhewe.
Mati tenan, Gong. Mergane Mati tenan. Modar tenan iki. kowe ngapa? Kowe ngapa? Lho. Melayu nendi? Rono. Tiga. Ora ngono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngapa jane mbok terus terang? Nek kira-kira Werkudara iki ngandhake anak-anake. Gatut Kacantarjantasena. Terus nyebar golek awake dhewe ora usah wedi to. Kowe mungsuh wong tuane. Gatut Kacantarjantasena cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Nek ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Wong basa Indonesia ora terus berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Garkaca tekan kene, Ndara Garkaca senengane nguntir sirah. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur, Aku ya kulino nyembur. Ndara Antasena Kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing Antasena. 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 Nek tekan kene Tandangane padha-padha le petok. kowe mbiyen DSD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu Gus. Pandu ki bapakne Pandhawa. anu maksudnya pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. so Sep. Istirahat rembat gerak. Wah. gap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Iso digulu Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Gerak. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae kok, Truk. Kowe kirek kok kowe. Ngopo ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet matamu. Konangan. Rene. Ndara Antasena ora apa-apa. Asem iki. Apike njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa wong aku kocluk tenan kok. Ciluba. Wis wong tuwa kok dicilubal. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, kowe keweden to? Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? polisi. Anu nomor Baladewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendel. Terus Metu njaba rame banget. Rika Bagong paling mendi minggat dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus melipir lunga kula. terus tekan kene iki. Lah kuwi mau diundang bapak. Wuh, timbali Kang Rama. Heeh. Kon goleki kuwi karo Bagong. Kon bonto tani kon ngerincung sikile. Mudhar ora kuwi tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane eneng ngopo to, Pak? Bapak crita nana bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Truk. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Ya, Pun ngerti ceritane. wis, terus aku ngluputke bapak. Kakang Garkaca Kakang Antarja sing maune arep mbondo kowe ora sida mangkat. Wo telat. Ora. Ora sida mangkat mergo benerke omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Garkaca Kakang Antarja, aku arep ngewangi karo kowe. Tenana. Apa? Apa, Gong? Tenena. Tenane. Tenane. Tenan.
Lahir batin. Lahir batin. Gilane ora. Wah iya. Ngambung kok karo delek. Ken mau ora tok idoke to. Ora tak nggo dolanan. Jiji. Ngelae. Ayo. Terus carane Ngene, maju mengko nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. wah iki ngewangine ketoke mung ngapus-apusan gitu. Ha piye? Ha iki kok kon maju ki nek lara tenan lha nambani nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Kuwi aja ngeyel kok tapuk rambemu lho. Ki, banyu sungut iki. Ki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Weh. Apik. Niku tukul napa karepe dhewe? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bis. Bis dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing iso liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parangtritis. Goblok ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kon maju. Ngene wae, nek kowe ora wani maju, kowe loro tak dandani gelem ora? Dandani napa? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to saiki ora? Ya gawe ya nanti lha nyewa nanti. Lho, nyewa piye? Sarana cipta. Walah, lah tak ngundang cipta barang Ora. Sarana cipta ki tegese nganggo kebatinanku kowe iso wujud kaya ngono. Oh siap, siap. Urung mesti lho, aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirangke rombongan gong. Lancang sak. Kowe nek cara kuno seneni kowe. Lancang. Oh, ndukuke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Lagu ya. Ora wis to santai wae. Weh, anggone kebaca dimati kowe bles. Mati tenan kuwi sing nang dhuwur sirah kuwi kutil tenggul mlocot. Kuwi diperes ora metu banyune. Ayo. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Truk. Gong Nggih. manut pokoke. Nggih, pun pokoke. Tak cipta. Nggih, monggo. Ngampet-ampekan. Ayo, Truk. Iya. Oke wis, tak suwun karo sing gawe rup muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Ngono wis malik ora ndeleng lho. Aja gembelo sirahe. Cek sapa iki, Mas? Dekmu. Aku kok pangling ya. Karo saya dhewe kok lali. Wis suwe ra pangling aku. Wis ndak kok ki ngomong kok ndak malah ora rampung-rampung. Nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya wina yo ngesepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana karlen saking ical wujuding Lurah Bagong miwah Lurah Petruk babar dadi wujud nata mandura miwah Raden Werkudara.
Mboten. Waduh, lek ku maca mantran sajake kleru. Sing karepku dadi Baladewa iki Bagong, lah kok malah Baladewani Petruk. Ketun mboten napa-napa sakanane mawon. Ora ada lungguh ngisor niki. Bapak Werkudara lugu dhuwur. Aku wis malih, Mas. Wis. Wis ora Bagong. Wis ora Bagong kowe piye to? Aku wis Baladewa iki lho, sandangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapak Werkudara aja lungguh ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werkudara ini arep mesti ngono kuwi. Oh, radong anake kok radong. Tenguk mburi. Ngadeg ora aja tenguk, Werkudara ki ora iso tenguk. Nggih. Wah, ya wangun-wangun dandananku. Wangun ning niki bakale mudar kok. Aku mati ngopo? Lah nek Sinuwun Mandura ngerti tenan. Lho, iki aku medhep kaca, jejeki siramu. Iki. Wah, ana Werkudara Suden. Aku dereng mlendrong. Apa nek sujud kudu mlenthung apa? Aku kudu ora ketang sithik. Ala mlendrong ya ora sip. Diapure ra. Rada maju to, nggih. Coba saiki aja nganti ketara tak tes. Ora pangling kaya Siwa Mandura. Wah, anakku nggih anakku wong gagah. Antasena ya iki wakmu ing Mandura. Dadi ku katur Pakde, pangestuku tambanono ndak gegem dadekake jimat. Bapak Werkudara. Aku mau dadi Werkudara Baladewa itu. Ora wis angel diganti wis gawe. Nyuwara sing gedhe, swara weteng, swara weteng. Waduh. Malah muntah. Wah, wis sedina mengki senan tahu. Muntah. Wis ngelih meneh iki. Suarane digedhekke. Nah, Wis wang, wis aja duwah-wahi, aja duwah. Anu apa rasa diputer-puter kok. nggih. Ndak wah kono meneh, nggih. Bapak Werkudara. Wah. Aku ngaturke sembah ya, Bapak. Wah. Nganggo omongan. Wah. Omong wae. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Bapak karo sapa? Karo ibumu. Saka ndi? Tawasya. Aja guneman sing elek-elek lho, Gong. Ngundak ketara. Ya Antasena. Bapakmu ora bakal guneman sing elek-elek. Werkudara slamet to, Yayi. Pakadure Baladewa kakakku slamet dadi. Pun ngenten niku ora apik pun mungkin nek diajar niki sing diajar nek kula ora ketara. Aja kaya ngono. Aja sebrono aku ki yo golek penguripan. Yo Werkudara, wis do linggo kene. Engko nek kae do teko tandang ngono ya Pakde. Wis ora usah kuwatir aku sing bakal nandhangi karo Nata Mandura apa dene Werkudara. Manggon to, Gong. Angel rono. Kono bakal penak ning ngrekoso, Gong. Iya. Tangane kleru. Ki nang kene. Pokoke kudu tata-tata. Iya. Ning kudu tekan kene, nek perlu ora usah omong ngundak ketara. Iya. Nek nganti do tekan kene kowe omong malah ketara, aku arep diajar malah cilaka. Iya. Nganggo kata-kata kok. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Aku sing methoke apa kowe sike? Kowe sike. Aku sike? Iya. Lah karo ndi? Bali. Lho.
Aja bali iki didandani Daratasena kaya iki men iso mirang-mirang Kinata Mandura kok malah bali. Wah. Kongslet ya, Tru. Telake mingsle. Nyuwara gedhe ora bali-bali. Loh, iki anak karo Baladewa karepe piye? Panus maning jajalan iblis anak. Iki aku kok medhep kanca iki. Iki sapa iki kok nandang cara Baladewa iki? Wih, aja. Jagat Dewa Batur ya jagat Mahitungara aja ngawur gawar-ngawur. Iki Tata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Iki adikku lanang Jodipati sing dadi seksi yen to iki Tata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Wah, panus maning jajak iki aku ora pangling iki. Iki suarane Petro iki sing iso ngembari karo aku iki men Petro. Iso nyuara padha karo Baladewa men Petro. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Ora sandat aku yen belum tampukun. Ayo nang kene. Ditentoke kowe omong aku sing tekani mati. Wah, kelakon mati dening aku. Ah, mati dening iblis lalat menungso. Kowe. Baji jegan punakawan karo Bendara iki eneng lelakon apa ning negara Ngamarta? Sairipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misah Baladewa. Oh iya. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh iya. Ruketen jaken ngadoh supaya aja nganti padha panca bakal. Istirahaken dawuh. Ayo sejaki Suami kula ndiraken ora Bu. Wah, sekian aja bisa kemarin.
Narpati Dwinares swara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Diapanon Cinawi. Oh, Kresna wonten dawuh, aja mbok pisah. Aja mbok pisah menungso ra tataran. Wani ngembari marang panguwasane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngembari marang kadangmu Mandura. Kresna, aja mbok pisah. Inggih, kula ngertos. Kok Prabu sare? Wah, ora iso. Sare. Kula aturi sare. Wah, Kresna. Aja mbok pisah. Warku Dara ora idake sirahe. Kresmin. Kresna. Aja mbok pisah. Lai-tai men ora keju awake. Iya Prabu Dara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Kok Prabu aturi sabar. Ing atase pun kaki Narendra Mandura dikembari karo menungso ora tatanan. Aku sing dikembari Kresna. Aja percaya kuwi Petra kuwi. Inggih kula ngertos, sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petra lho Kresna. Inggih. Sedyaki. Wonten dawuh ora. Ya syukur si Adi ento iso misah ora kaki. Lho kok Prabu Kresna dahar kepelan. Panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Kok Prabu Baladewa Petruk ora aturi kendel. Lho, aja ngawur gawar-ngawur. Aku dudu Petruk. Wis to. Ora usah ngapusi karo aku. Petruk apa dudu? Dudu. Senjata cakra taman. Ya Petruk. Konjo nggunakake senjata cakra ora. Wow. Dikon rene idake dase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya karo kae. Aku adimu Werkudara. Iya Werkudara sabar ya. Iya. Wangre kowe isih pilih kaya sudet. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine Kagang ni. Landhep apa piye? Bar tak nggo ngene si Brambang. Werkudara aja sembrut Werkudara. Cerewet. Kresna wonten dawuh. Kuwi Petra kuwi adilana kuwi. Kuwi wani karo pun kakek mergo pun kang belani karo kowe. Lho maire piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika laripun kados pundi? Lho kok sira. Si Adi lagi wen mras karo Guru Ngamarta to. Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten Negari Ngamarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki ndherekaken kalian kula. Kok ora Bu, nembe kemawon kok ora Bundarawati rawuh wonten Negari Ngamarta. Lho, kok sik lah sing gawa Pustaka Jamus Lima Sada iki mono. Memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta Pustaka Yayi Jamus Lima Sada ngandhakaken Ndarawati ke taman pegeblok iki mau sapa? Lah rak tenan to. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti si Adi mentala karo Sedewa. Pun Kakang mentala karo Petruk, kowe mentala karo Bagong tadi. Iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek kesusu. Ora nganggo petungan sing genep saiki rasano. Aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing nggo Pustaka Jamus Lima Sada dudu kowe? Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka iki. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik.
Sedewa ditundung minggat. Yo, Sing nundung sapa? aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Aku ora welu-welu mergo ora desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndarawati sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Lima Sada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandhone negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Saiki rasane, apa dianggep sing dadi panyokra bawaning Nata Mandura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasane. Wah, idake. Sapa? Mbuh sapa? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya Padake. Anggere lali suarane. ora Bu. Piye? Satriya duwe nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Ora Bu. Piye? Piye Yai? Diapure kowe lah nono aku. Kok ora Bu sampun. Anggepe kaya bala dewa tenan iki lho. Lho ming muni Yai kok ora entuk yayimu dhewe wong iki. Iki yayine wong pirang-pirang. Piye Yai? Kok ora Bu sak menika ngaturi salin kados wingi uni. Lho salin kuwi. Piye iki ora ana salon sing buka. Ngaturi salin wujud Petruk. Aku ki yo ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Werkudara Antasena. Lha cilaka. Werkudara yo ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku. Yung. Iki edan. Bokong kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta sarana ciptaning Nata Ndarawati kowe bali kaya mingune. Werkudara nggih. Werkudara. Piye? Ayo ili tengok kene. Yo. Madhep rene. Baji kering. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cenge. Ra siap e. Bali kaya wingi ngene ora kawan. Petro, Nun. Lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta bapak gerah. Bapak niku isane wali nirwa Temajati, maluyung kene nandhang roga nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Arang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada. Mongko pusaka diasta Nata Ndarawati, Ndarasedewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti bapak takon Petruk endi Pandhawa? Kurang siji, Pak, pustaka ilang nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu le loro wis banget? Wah, wis ora iso apa ming mripate tok sing kedap-kedhip. Nek ditutuhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponokan ki nek loro kabeh mesti ngono kuwi ya? Nggih. Kabeh niku. Turun kok lorone. Iya. Oh, muni yo dadi yo. Wis rampung, Ndara. Sing dadi kuwi Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke ana kula ming manut e. Petro, Nun. Kowe bali yo. Lah mengke nek bapak takon sadurunge kowe tekan kono aku wis bareng karo Pandhawa sak anane dhisik. Tak sowan ning Karang Kadempel. Mengke nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka Jamus Lima Sada mboten ketemu.
Nek nganti bapakmu tekaning pati, aku bela pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali yo? Nggih. Bagong bali yo? Nggih, ngetakaken dawuh. Aja gawe kisruh, mboten. Mulih? Nggih. Tak sangoni Puja Basuki. Wah. Pahit iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyo. Sing nggawa Petruk nggih. Pira ya, Truk? 20. Ngapusi meneh. Saka kene ketok ya, Nyo. Yo. Ora. Abang kok. 100. Nah, 50-50 mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dum wong loro. Ora masalah. Kowe mlebu warung mangano sak oke-okee, engko omong nek sing bayar aku. Wah, kuwi dagelane Pak Dik Kesti. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae. Isih. Caopan e. Wis padha mangkat to niki wis tak nyuwun pamit jenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik niki. Koko Prabu nggih. Lampahan ngaten menika kala wau anginipun badhe ngudari saestu angel. Ya pun Kakang nyuwun ngapura. Yen ngantipun Kakang luput kalimput merga saka pokal gawene menungsa ingkang mimpun Ndrawati. Wekasan Nidra pustaka jamus miang jimat lima sada. Mugi-mugi kemawon dumawahing pusaka menika kala wau wonten astanipun tiyang ing boten sengit kalian para Pandhawa. Wekasan boten damel cintrakanipun para Pandhawa. Awit menawi tetiang kala wau sampun kedunungan pustaka jamus lima sada mongko badhe nggadahi tumindak ingkang boten sae kaliyan para Pandhawa menika bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ya muga-muga Kresna. Kok Prabu? Nggih. Kula aturi nengga dhateng ngrayi dhateng negari Ngamarta. Lah terus siadat tindak menyang ndi? Werkudara. Nggih. Kadangmu Yayi Punta gendongen. Kantinen supaya sowan ning Karang Kadempel, klebu Janaka lan kula. Sedewa durung bali. Mengko diaturake kalawan Kakang Semar Badranaya. Merga ngerti yo. Nadyan kae derajate ngaceplik kae mung wong loro saudon telu saurupan nanging Kakang Semar kae ibarate pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Kakang Semar kuwi Jawata Ngejawantah. Yo, sak dawuh perintahe lamun siadi mbangun miturut mesti bakal ana pepadang tumrap ing negara Ngamarta. Yen pancen kaya mengkono aku ngestake dawuh Kresna kakangku. Ayo, pun Kakang ya bakal sowan kersaning Kakang Badranaya. Wah, ayo tak derekake Kresna kakangku. Kok Prabu kendel wonten garing Ngamarta. Yo, Kresna.